Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo mbiyen. Alhamdulillah. Lho, Sik, sapa? lho, kula mbiyen Kowe iki angger engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban, nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. Gak tenang iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek lho aku. Kula Kula niki lek ndagel wonten pondok, kula niki nggih weton pondok mriku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Mas. Minto Nggih. wondene tamba kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo tur ya mboten adoh saking omah. Ah, nggih. Alhamdulillah Kyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya Mas. Elok Mas niki pun waturaken ngajeng. Insyaallah, insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo, Amin. Desa Nggelang Kulon, Kecamatan Sampung, Ponorogo. Iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Nah, Niki sing diarani sedekah ki ngedohke balak ngeten niki Mas. Temen Mas Kula iku pancen alhamdulillah. ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timba. Ayo mumpung sik urip sregep-sregepo nanggap wayang, sok nek mati ben munggah swarga. Nah, mergo wong ngibadah ki Nggih, nggih. ora mung melulu utawa Saestu. mligi babagan salat, Saestu, Mas. babagan poso, nadyan to iki nggelar budaya, Nggih, nggih. uga mujudake perangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki, Ah. niki lho Mas Kluthuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngrespekne omah anyar menika. Lho lho lho. Muga-muga. Omah nyar matamu iki. Wah iki acarane iki syukuran Lah RT iya. 2 RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngrespekne omah anyar gitu. Ngawur wae. Ya sok insyaallah bakale nular iso nanggap wayang. Amin. Ngono. Mung jenenge rejeki iki Lah ora iki, Mas. kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah Malah gembruduk ki ya. teko, nggih, Ah, ah, ngono leres-leres, kuwi. Mas. Sing ngomong sapa? Hah? Tangga kuwi turu malah bablas kok iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepo ndonga. Ngeten iki lho Mas, nyat pirsani. Masya Allah, nyuwun pangapunten kula Nyun pangapunten napa aku labek munggahe pegelku gak umum kok. Lah ngopo? Dujo tibake lah kok dagelane tambah sitok ki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok klitik, jok kluthuk, lah sing nyusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya, iya, iya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, Nggih, nggih. nyuwun gending. Kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane ya maringi Mas Minto. Heeh. Amplope gowedhi tak delok tuwipi sisine 1000 mbuh-mbuh. Iya. Aja Saka disawang, sing penting lak tresnane teng budaya, Nggih, Mas. Pak. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho ki lho, sing mirsani kene delon, masyaallah nganti. Kula tak kira lho, penontone kok ning kene tok tibake Loh. ning wah ning ngisor tewel sakmono biyane, Pak. Piye to Piyayi Ponorogo ki Nggih, nggih. jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi mboten teng Ponorogo, Pak Minto. Heeh. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongane muga-muga sedaya warga masyarakat Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin amin amin. Kula amin, niku babat bibit kula niku teng Ponorogo amin. mbiyen. Alhamdulillah. Lho, Sik, sapa? lho, kula mbiyen Kowe iki angger engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean Mayang neng Tuban, nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. Gak tenang iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek lho aku. Kula Kula niki lek ndagel wonten pondok, kula niki nggih weton pondok Loh, mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu Budaya Ketoprak Gedhi niku kan Wahyu Ketoprak Gedhi ki loro to, Pak. Siswa Wahyu Budaya. Budaya karo Siswa Budaya. Siswa Budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu Budaya buyar ki ya pas main ning Ponorogo. Iya iya. Sakral, Pak. Ning aja aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak, gak. Bahaya kuwi kok. Lah, kula niku Pak Minto, niki nun sewu history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, Dadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 didum wong loro kula karo kritik niki. Alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya iya aja mbok sawang perkara dite ning lak nawai Nah, tuku nawe ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, Budaya. Alhamdulillah nderekke Pak Prayit teng nggone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Loh. Niku Iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi? 1928. Kuwi lak ya jamu jago ya, Pak, ya jamu jago ya, Pak. Kowe iki Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. kuwi aja lali sampean anu Jarno. sowan ning Ngebel. Loh, kula ngebel meh Nah. seminggu pisan Pak ngriku, Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. nyapa to? Kula Mbah niku seminggu pisan teng Ngebel, Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. Bapak kowe ora tau tak dongani yo dongani. Sampeyan ki nek dikandani wong tuwa manut to. Heeh. Wong tuwa ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manuta karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku mbiyen, Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Ya, Mbiyen kebo nek- nyusu gudel. Nah, saiki gudel nyusu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudel nyusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo nyusu gudel. Kowe ra mencra-mencre lambemu wis kok. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki, bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z, niki era-era milenial. Iya. Niku lek awake dhewe ora ngetutne bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Loh, Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan lek nuruti jenengan, oh, ngetutne wayang ngeten iki, ora disyuting YouTube, ora nggawe TikTok. Lho, sapa sing ngeruh jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. ki napa mboten mriyayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak Kowe pijet. ning ngendi, eh? Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep debok ora madhep rono sampean. Lha ora sombong lek sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sak karepe sampean mlumah karepmu. Aku pilih mlumah aku. Iki anu kok Mas Minto, nyuwun pangapunten. Sampeyan ki tak anggep tuwa Sampean ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki nuwun sewu. Biyen ki ramene wayang ki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nuwun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Mergo- Lemah lho. Lemah iki subur-subur lho Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu wong bibit bebet bebete kan saka Ponorogo. Lah niku mbiyen Pak, tapi sakniki nuwun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Lek letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti thukul Pak Minto. Contoh, contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari, Pari, Pari wis umum. jagung, Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, terong. lombok, terong. metu. Ngriki iki nuwun sewu ditanduri apa thukul Pak Minto. Kok saged? Terop e thukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho, Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Ah. Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, nyes, Ora ya ninggake. sesaji Peh, ben kowe ra dipangan Bathara Kala. lho, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Ya. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Piyai kene piyai sepuh, duwe kasepuhan Wih, tur dirungokke duwe- adimu. Peh, Dadi Masya cekake Allah. kowe iki tuwa tuwas brabas kakean ampas, Nah, tuturmu ora kena digawa. Lho, mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu? Mosok karo awakmu dhewe lali wong aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani Iya, sing iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh, Iya. disesep Kan kanthi biyen ki apik. lek dilengane sepuh-sepuh lek nom iki mesti dienggo dhewe. Eh? Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapoke kok dincepi gedang nyapa. Mergo ncepi bojomu ning kono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Nah. iki lho maksudku. Dene ya iso lho. Dados Gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki, muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi ngene iki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih ndasmu. Kenesu ta to wong iki. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika mateping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngewehi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso, yen sok ben sadurunge mati yen beliaunya tobat, insyaallah bakal diwehi pangapura marang Gusti Allah. Masya Ning Allah, sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika manteping Jane kalbu. Pak. Mas, Mas Klidik. Jane ya mletik ya matane. Lho lho niki Loh, mondok kok, Pak, eh, niki kok matane mletik pitu Pak Pinto iki? Lha apa? Anu Pak pikirane. Oh pikirane, pikirane gelo bocahe. Omonganmu kok matane mletik iki wis nggih matane sapa? Omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Buceng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melayu iki kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. Buceng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki iki Nah, Tegese iya. metune ngene. Harus ada segi penggenaan iki. Tegese metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah sing wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Tawadhu. tapi artinya kudu Lho tetep nggih to, Pak lemes. Mito. Nggih, lemes atine. Lah Ya. kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho lho. Gitu Pak Minto. Eh iya iya. Pak Minto. Iya. Kono ki yo Aku ora budek, anggere kowe ngomong ki aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omongan malah buka dompet. Iki lho, ngangkrek enek njaluk obat mripati lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing iso dalani hablum minannas hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik, sik. Kok iso muni hablum minannas hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku Ya ora iso. dijelaske. Aku yo ora iso, aku buka Google tok artine. Hablum minallah hablum minannas. Tegese ya hidup bermasyarakat ya manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe centak-centito ning masjid. Oh sik to ning kene ae rasah ning ndi-ndi. Ning kene lho. Aku bener Lah wis ning kono ae penak. Cangkem mbok cang ora mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, lah itu. Aku yo kulino muluk rai. Ora ngisor ngono telapu ngono. Tegese ki awake dhewe yo manembah marang sing kuwasa, jentat-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong ning masjid kok jentat-jentit salat aja jentat-jentit ngono lho. Wong biyen iku lek ngarani jentat-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok randang tangi-tangi lehmu sujud. Loh, ngawur. Tawaduk kowe. Tawaduk ndasmu. Kusuk. Kusuk gundulmu. Lah ngapa? Untuku kecalul sajadah kok. Sajadah selesai. Eh, Oh, Pak Minto. wontenipun cengkir kenceng Niku. olehmu mikir. Mikir Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, Padang. tebu manteping kolbu. Kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringana. Paringana mulya warga masyarakat mriki, paringana mulya, paringana mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang mangan tuing papan. Nyapa te ado-ado pari ate ngono lho. Loh. Pari pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. Iki mene Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dilat. Aja nesu to. Ri menika saka Wis to tembung ning kene ae rasane ndi. Ning kene wae wong sone ya krungu Lah. dadak. Ri menika rina wengi Pak Minto. Warga masyarakat Ponorogo ing dalu menika, menika njan pirsani, rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Loh, wong-wong. Wong endi? Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing sadalane menika tirakat Pak Minto. Paling melek ki abot. Lho abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol sak aku tak iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Lidi, apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Ludruk. Sony Jok Ludruk. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, dagelan kok merek sempak iki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Minto ngene iki paling ora toko Mas Minto ngono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Kok Sony ya apa iki? Jeneng kok ora pas iki lho. Dadi anek werdine kabeh ya. Nggih, Pak. E. Kula niku nun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok madhep ndi ki? Ngulon. Nggih. Nggih, ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho lho lho. Dalangi bare ning akhirat ya. Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhir apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya, ayo to tumindak sing wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung. Langsung pripun, Mas? Langsung ning akhirat. Ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah ya kabeh iki ya tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Barat, bare ning akhirat. Saiki sing mburine geger madhepe ngetan. Timur, timur ki saka tembung ati-atimen nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-atimen jaga umur. Mumpung sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh, paribasane wektu ki mung sak kedheping mata, Pak. Iso. Ndek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, kemarin adalah kenangan, kenangan sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Jawaban. Elok bocah iki. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa ngriki, RT ngriki, lingkungan ngriki. Niki sing diarani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet, slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT 2 RW 1 iki mesti ana sing nenten puke. Mergo niki dunia tidak belum baik-baik saja. Kuwi. Israel perang, Amerika perang, bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya, iya. Yen kene rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. Donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika kowe tak tonyo ndasmu tenan lho. Iki ngomong wigati lho. Karo wong ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka sampeyan. Kowe tak tonyo tenan mau lor apik. Utara urip hanya sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satria Piningit. Lah iya kok tetekane kok rica-rica suwike. Menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Codot. Iki ngawur. Iki pokoke terima kasih, Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking ini Korea, hebatnya Pak. Lingkungan mriki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa beliau-beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan devisa negara. Lah kuwi dicontoh, Mas. Dadi anggaran negara nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jenenge iki sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut gawe ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Bojo kula. TKW ki tenaga kerja wanita. Bojoku tenaga kerja. Kok wayang? Nggih, anu sungsung debok Pak Minto. Bojomu. Bojo kula mbiyen teng mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Ning Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Iya. Bagian baby sister. Bandar judi. Kowe iki mbok menghormati Pak polisi to blok goblok. Oh, Pak polisi lenggah kuwi jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi iki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Wah, ora raimu sing lebus aku lho biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngene iki? Rasane tekon ngono. Kowe layakno roh. Kowe to cangkeme rasah nyambut gawe nyambut. Ah, nembang dhisik ya, Mas. Mboten iki lho, nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut, kowe tahu kok. Mas, pangapunten, Mas. Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya, neng Polsek Mendut. Iya, iya wis to. Mendut terus dilayar ning Medaeng to, Pak Minto. Heeh. Ning penjara ngene, Pak. Ning ngene jeruji ngene to. Iya, iya. Tak besuk ngene to. Terus Pak yo lakon kok mangsane. Ah pundutane Mas, pundutane iki mau nang ngersake pepeling, mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Sinten, Pak? Mriki seneng gending lho, Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Sik. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Hah? Sindenmu enek sing kaken tanggapan ming mongan mangan tok ora kontrol kaya MBG lho. Ngono, sing ndi, Pak? Pah, jan piye kene yuro wong baik Niki barik-barik. sing kidul dhewe. Engko Pak Minto. Engko Pak Minto. Aku. Kidul dhewe. Iya. Hei, mripatmu kidul dhewe iki lho. Kowe Oh, iki iki ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat, papat ngadeg, Oh, ngadeg. papat, Pak. Cepadha nelongso. Zamane Yo. rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulas tojo peteng yen dikongkon yo sing temen. Lambemu ya pas lendro tenan. Aku kulino melu jidul kok. Bangsamu. Jajal Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik sik Mas. Yo Iki yo tenan. kudu nek bawa Pak, ora nek bawa pas sing ngendang sampean yo. Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik, Mas. Hah? Iki cara desana gilang. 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 Bocahe tan tan kaya sing kaya pasuryane gilap. Heeh. Kula tembunge gilang. Nek iki sampung. Sampung ngriki, Pak. Nggih, sampung. Paling mboten sampurnakne tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling mboten sumorata. Kok sumorata? Nggih, sumsume akeh mesti bakale rata. Oh iya. Nek niki paling mboten nek ndelok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Lah. Eh. Mas Luduk, Mas Luduk nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? Kuwi cara desa ndung banteng. Gedhi men kok iso mbok kok ngene dung banteng. Kuwi gampang nyeruduk. Wangsane. Jale. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipu. Lelo lale. Lelo lale. Ya. Ngadekan, Nduk. Yo, sinden loro. Ya, Nduk Mita. Ya ya. Ya ya yo ya yo. Pundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumoroto. Walang kekek Kapal api, kapal udara, kapal selam, main titiran, bukan famili yo mas, bukan saudara. Siang dan malam jadi pikiran. Ah. Mas, satu tembang tembange Gandrung kaya apa langsung nggih nyelingi sawetara nggih Mas. Ah, yuk langsung dados. Lagu Gandrung. Kaya apa? Mas Klitik, Mas Luduk. Dalem. Nah, niki lagu Gandrung wis diaturke ganti panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo. Ah. Iki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Nderek. Mas Klitik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oh nggih, siap siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Luduk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh. Jangan pilihne lho. Hah? Jangan pilihne. Lah kula milih mesti milih sing ayu. Aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sing pundi, Pak? Kae, pinggir dhewe. Pit ngadeg kok laden ana. Eh, Ibu. Kae. Pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa tok celintisan dadak. Malah oleh kentongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowekane mung ciut iki kowekane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ora, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Klitik aku kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Anu bawa nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa anu. Caping gunung, ayo-ayo kopok ngono ya. Ngapa to aku yo ngetes bojoku ngapa to? Pak Minto lek bawa caping gunung dadak tekok kopok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Lah iya. Ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wae, Dik. Tanggane salah tak benerne. Kowe meri ta? Meri ta, aku langsung kaya ngene. Meri kowe. Seksi kaya ngene. Loh, iki yo seksi, iki seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengklengen yo Mas yo. Iki tak jengkleng to. Ku Alah mboten samarai Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Oh, ora. Ora kuwi jenenge ya bawa. Oh Basir. Saben bengi Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho Mas aku sak ndok kanten. Alus kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, nyenggole urung kok penak. Lho, kan ini wis wong mek kena bayangan simulasi, oh, Mas, iya, simulasi. Pancen imunisasi iki penting. Simulasi. Nah, genti ke tangga sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijembeng wis ombo dhewe jembeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, jan. Iki rencanane sok ben sampe tak cor nang sore monumen Reok kono sok ben. Monumen Reok piye apa? Rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ala ya ora apa-apa. The big is beautiful ya, Mas. The big is beautiful. The big and deledek kuwi kok. Ayo cepet kuwi pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Mboten. Bawa, Nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawaan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih ngarep apa mburi ngono lho. Mburi ki yo teng prentol nyatane iki. Yen memajang ayo Mas amung karo janur kuning janur kuning. Op. Nyapa to? Betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine ngoten iki ngopo? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Iki berarti ape nelek iki. Ora. Bangsamu lho. Janur. Awas yo. Yo. Ya. Cas. Tuh. Endi? Sing jos to Mas Duk kok. Ngomong sing jos. Lho, tak tulu ta. Iya. Nah. Tak. Mas, sing jos bojone wis mapan, dhuwur. Nah. Ki apa lho iso makik iki mekane. Mbok kaya aku ngene lho, dalu. Kaya kuwi lho. Jane wis kaya kuwi pancen yo. Pipit, teran nek bojomu ki puter, ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar kowe yo ngono. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara nek nggonku tengengen setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki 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 kaki. Kene kok tahu bulat kok. Kok roh puter barang iki apa tau priksane apa piye. Lah, saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. ping Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara ndegek, bisa tutorial ndegek kurang dikluk. Nah, ndegek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Lho, Kesuwen. Wis dadak ora ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Nek iki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setrummu kuat. Wis tak jenggleng nduk, wis tak tenang. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ki apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Nyapa? Oh alah, kowe ya ampun. Plempoken pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe aku saru kowe. Wis ngomong kowe lho. Iki apa lho? Dik, aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Kembang. Ini ya. Wae. Ya. Mas. Firman. Wetu. An Aku iso. an Ya ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi ya. Tahu lho, tahu bojoku mek hoon, hoon bare terus keturun. Wis gak klilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Ha ha. Titik lho Mas. Kowe ki apa to kok rono lho. Kene lho. Celintisan. Gah gah ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, lah. Bang anu Dik. Wong itu lek kenyih lek tapuk iki. Makane bojoku kowe Mas tenan. Ben isuk padu karo tanggane. Gawe iki ya. Ngono to, Mas. Lah gendung-gendung ngene ya. Ya. Apa kenek kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak, Pak Tak Wito. dang tak dang. Lah gendung-gendung. Eh. Mbak ngomong anekne, ah tak. Mbok siok-siok. Kaya gabrus kebo. Macet. Kok anak macet nang tengah Ngene, dalan. Mas. Tak tarik sia-sia. Eh, ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok gedak ngono crat crat. Sumbere piye? Mas Lurung, Ngono aku lho. kangen kuwi iki lho. Ndah tak. Piye? Ndah tak. Cret cret. Kele. Ya. Eh, ayune ra. Alah alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak nget neh. Ketok Tiwas ya, Mas. dirubung laler. Iki besok tenan, nek umpama meteng rekoso kaya anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Eh, salah Lah, bos. sapa? Iki ra tau ngeden iki lho mek idu tok metu cung. Gebres sama metu ya, Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebras metu. Ayo, Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih, nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lah, Mas. Eh, mambengi aku kok ora karo awakmu ding mambengi aku. Loh, lah karo sapa? Karo tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani Mati sik ora. kuwi kok iso. Kok iso Ya. tuku? Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya uler keket ka lho, Mas. Ora iso puter. Dik. Angel kok saiki tambane angel. Polahmu ndingi apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah, kok iso? Weh, anu Nduk ya. Apa, Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik Nduk. Ben lincip nyatis. Ngono ya. Nyatis ya, Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek Aduh, suntik. aduh, aduh, aduh. Janggutku disuntik. Jangkepmu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Oh. Ya, yang apa, Lis? Panas udan. Piye, Mas? Janjine kepiye? Yo, ndang tak. Anu wes silen tabuhe ben gak muni. Anu tabu digawa kalau gitu. Bangsane iki lho. Panas udan udan panas. Bojoku hebat. Eh, Aling-aling. Nyapa Mas? nek bojomu ra kreatif. Pripun? Bojoku ki mengangkat home industry. Kok Lah saged? kok Lho, nggo nggo. Nggo nggo cican boto bro saya mulai. iki ngono puna. Kok Ngawur. iso? Bojomu Citaan boto. gocokno lho, Jon. Nyapa? Gocokno. Kuwi engko enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa? Dikira ndruwo ngono piye aku iki? Iso mrembet nang pring. Wah, rumahku. Ya bener. Caping gunung. Oye, oye. Iyo, iyo. Ayo. Tes. Tes. Ngono kuwi nganu. Oh, dudut dang dung dang tak dudut siap. Sing wedok, sing wedok. Mas, sing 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 Mas, Mas. Eh. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dudut kono wek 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 wek. Wek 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 wek. Ah, ya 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 ya. Padane basah. Ya, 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 ya. Ya ya, jajal ya. Nah. Wek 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 wek. Nah, Wek. Wek wek wek. Wek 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 wek. Wek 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 wek. wek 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 langsung. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki nek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer kewer. Ayo. Akhirnya mulai ya puter. Lah yo balik puter lek kuwi mau kok iso. Bangsane. Panas udan. Sampun. Eh wis. Jan. Nadyan Nadyan wadon sarta lanang. turi kelor wana ditresnani ra rumangsa. Langsung kan Pak ya. Minumane banyu Langsung ngene. Yo. Mas Klitik. Nggih, nggih, nggih. Ah, kalian Mas Kluthuk kula Siap. nyuwun gungan satu tembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung, Nggih. sinten Mbak Punjung, Pun. kalian sinten nyumanggake, heeh. Pun tembange gawe penak mawon. Nggih. Pokoke aja sampe slintutan pun ngoten mawon. Ngoten. Nggih. Yo, kaya ngapa Mbak Punjung diaturi jumeneng langsung dados yo. Tole tatit gentianana pake kaya ngapa sabete garapen le.